Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing pamirsa, sugeng pepagihan malih kali kula Trilis Tianawati wonten ing Pawarta Pusat Jawi. Dinten menika dinten Kamis tanggal 9 Februari 2023 SMK Isania ngunjungi Museum Semedo. Museum Semedo dumunung ing Desa Semedo, Kecamatan Kedung Banteng, Kabupaten Tegal, Jawa Tengah. Situs Semedo minangka situs manungsa kuno sing ditemokake ing taun 2005. Gedung Museum Semedo sing mandang megah ing lemah sing ambane 10.582. Museum Semedo mujudake museum purbakala sepisanan kang duweni mupakat akeh. Ligine kanggo para mahasiswa lan pemuja sejarah, Museum Semedo duweni koleksi sejarah sing cukup akeh, sehingga pengunjung bisa antuk informasi sing lumayan. Nalika kita pindah menyang Museum Semedo, kita bakal ngerti periode Archeum, tatanan saka galaksi Bima Sakti, sejarah angkat Pulau Jawa, Homo erectus lelungan getu menyang Pulau Jawa, purba manungsa tipe Homo erectus, lan koleksi fosil ing Museum Semedo. Cekap semanten saking kula, matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.